Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Budi, channel Wong Desa Bolo. Iki ngontene apa iki yo? Ini iki api. Iki ngontene dina iki yo donga-donga ya bolo-bolo kang kanca. Wis didengake kanca-kanca kabeh sing padha kerja, padha semangat-semangati. Sing kerja luar kota maupun luar negeri tetap semangat. Awali kita baca bismillah, akhiri dengan alhamdulillah ya bolo. Wis dingu-dingu tak dengakno kabeh kang kanca-kanca sing mergawe nang luar negeri maupun luar daerah ya. Semoga diparingi sehat, umur panjang kang berkah barokah, dilancarno rezekine, dipermudahno segala urusane, tetap semangat, ojo pantang menyerang, tetap maju terus bolo. Amin amin ya robbal alamin. Karsa dijak ngonten mamuh-mamuh ae. Iki weta tahiyane lah. Wis pas buriki tanjuran bola ya. Oh, tanjuran. Karo dolanan Facebook Pro bolo sapa ngerti iso monet. Alhamdulillah lagi dolanan 10 dina durung iso monet. Apa ngenteni fiture kebuka. Fiture pengikut 30 hari, lagi 10 dina, lagi entuk durung ana separo ya. Muga ndang ngenteni sesasi ben iso monet fitur-fiture monetisasi, muga iso monet, iso bayaran ke Facebook Pro bolo. Akun cilik cek biasa belajar, diusepi lah, rasa dipikir, sementing upload konsisten, waya upload waya interaksi ya boleh ya, rasa diambil bingung. Oh nak apa iku, mana bingung batek tambah bingung. Iki cahayane gak penak, panas soalnya. Iki aku nang kulon omah, nang kulon. Nah ngene kita kentang. Nah ngene kan terkadang ya didelok apa iku ngerti tanggane ya isin. Ya ora isen. Wong kuwi lapo tek omongan dhewe ngono kae to. Iki cah diculik blak. Patane yo iki panas. Angger awan panas ora betah nang jero omah, hawane panas bolo. Yo sepurane yo nak agane apa bisik. Soale ngarepan dalan, dadi niki kene dalan nggo riwa-riwi motor ngono kae. Senengane do liwat kene, padahal kono yo dalane apik. Iki suasanane desaku bolo. Yo mau omah iki. Yo ngene iki omahe durung patek tercel yo. Sing iki omah kosong, omah tembok kosong. Omah tembok kosong ki wis ana 20 tahunan tanpa penghuni, akeh setane bolo. Iki jarene omah iki nak wong liya ke daerah liya kadang diroi. Wong linggih sikile gandul-gandul bolo. Iki omahe diroi wong linggih ngono kae, karo sikile gandul, tapi aku sak uripku urip nang kene durung pernah diroi aku.
Iki omah kene iki jek rondo nganu. Jek rondo sepi durung trecel. Nak kaya tangga desa daerah desa apa iku desa besaran omahe walah ya Allah. Omahe ngarep-mburi nak sing kene iki Krajan RT loro iki omahe durung patek pecel. Mung gur ngarepan tok. Nah sing kulonan kae omahe ya wis kebak ngarep-mburi wis ana omahe kabeh lho. Aku redek nak dengen nyekli tripod tangan sitok iki. Gene ya. Anak wong dandan yo. Sepurane anak abane berisik apa piye. Gak apa-apa ya boleh. Ki awan-awan wis jam 11:30 paling iki. Hawane ning rondok adem-adem tapi ungkepe dak embuh. Iki tandurane kembang-kembange mae iki tak duwe tak sepilno iki. Iki bar diresiki bar dibabati. Kae sing kene kae. Iki bakal sukses lewat. Bayu kae terus sukses. Bayu ku dodol sosis aneka gorengan. Sing meh pesen ya iso, sing pesen meh kanggo acara apa ya iso bolo. Mung murah bolo, 2003 wis oleh gorengan aneka sosis. Nak sosis iku regane 1000, sosis sonas iku 1000. Nak utah 2000. Kaya bakso skala kuwi 2003 murah meriah jajanan desa ki murah. Ono kata ora murah ki ora. Wong desa jalukane murah tur akeh enak. Wis. Beda karo Jakarta. Jakarta ki 10.000. Untuk apa? Mangan ae kurang ya bolo. Untuk nasi padang 10.000. Nasi padang 10.000 ngono kae yo iwake tapi cilik. Sithik sebenarnya ki enak bolo. Kok aja mangan akeh tapi ora enak. Nek iso ki aja sithik tapi enak. Tetep disyukuri dinikmati yo. Aku nak linggih iki rasane bilem. Turunan terus yo kesel. Ape mergawe apa wong. Ya durung iso lapo-lapo mergawe. Iki rambut do gondrong sing. Wae potong ron. Metake dawa ben dawa bola ya. Graji wae beduk gak leren mergawe terus wis pokoke rasa dipikir. Wae upload wae posting wae interaksi yang penting iki konsisten. Sapa ngerti dadi rezeki kan ora ngerti wong Gusti pangeran yo ora turu penting awake dhewe iki ndonga selebihe pasrahno karo sing kuwasa ya ora. Iki lho ketok lakon ora percaya. Awis Gusti Allah wis ngrindoi sakabehane apa sing mbok karepno rak yo bakalan diijabah sitok per sitok siji per siji bakalan keturutan kabeh. Wis go tenang ora usah mbok pikir jero nak ngono kuwi.
kon wis penak petuk dalane ra ya wis penak tenan. Yo pancen durung petuk dalane wis dijabah kabeh. Wis dirindoi karo sing kuwasa, wis uripmu bakal ayem, bakal ditata ora kepenak. Sing penting aja pernah ninggalno kewajibane yo. Kewajibane kuwi penting. Selagi salatmu apik, bakal Gusti Allah maringi apik kanggo rezekimu. Iwas kowe ndonga ora berusaha yo percuma wae. Bekas aja pernah apa iku nyusahke wong. Tebarlah kebaikan panjenengan, bakalan panjenengan lah yo oleh apike. Nanti sawaye-wayahe kowe nek kene nggih apike wong, nulung wong, kowe bakal genteng ditulung wong saat kowe kesusahan. Kowe bakal sedekah, kowe bakal digampangno rezekimu. Kom so yes. Iya aku ya usah belajar nganu bolo, belajar konten bolo. Belajar konten donane ya cek nganggo apa iku, nganggo HP Android. Iku nak wis dolanan Facebook, iso monet, iso bayaran ke Facebook ganti HP. Yo penting kena nggo konten lah. Rasa apik sing penting kena nggo konten bolo. Pemula YouTube yo ngene iki durung paham YouTube tenanan. Yang penting belajar dan belajar dan belajar. Mau belajar kuwi yo pengen pinter, pengen ngerti dunia platform YouTube, platform Facebook yo. Sapa ngerti iso dadi rezeki mbok ke Facebook, mbok ke YouTube, mbok ke TikTok, kabeh kuwi enak rezekine. Sing penting awake dhewe berusaha dhisik. Ya yo berusaha ndak yo langsung dolan Facebook ndang monet bayaran ki yo ora. Tetep enak masa-masane dhewe ngono kae. Sing penting ki semangat terus berusaha. Awake berusaha pasti tidak mengkhianati hasil. Nek awake sungguh-sungguh belajar, sungguh-sungguh semangat. Ya wis ya bolo. Kontenku dino iki. Engko sore gawe konten maneh. Ya ini iki seruane ya nang omah ya. Lah ape nang ndi meneh wis ra iso dolan-dolan. Yo donga kanggo kanca-kanca kabeh, muga-muga diparingana sehat, umur panjang, berkah barokah.
paringono rezeki lancar, dipermudah segala urusane. Sing durung duwe momongan muga ndang diparingono momongan, sing soleh-solehah sing durung duwe jodoh muga diparingono jodohe, sing soleh-solehah sing durung duwe omah muga-muga ndang iso mbangun omah. Amin amin ya robbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.